Mengke kondore hati-hati nggih. Sehat selalu. Tak dongakno pokoke nganti tekan omah, nganti tekan tujuane selamat kabeh. Selamat kru ketoprake, selamat krune son. Selamat krune Arabia Production dan juga selamat Pak Ibuke sing kagungan kersa. Soale ora mau bengi iki tok, sesuk masih ada pertunjukan lagi. Dara? Yo. Rame banget niki Pak Dara. Aku ya percaya kok. Nggih. Buan kuwi dicepakke ya. Lan jenengan nggih butuh lenggah napa? Lho, tak kok lenggah apa lha iki rupiane piye ra? Aduh kok nek udunen piye kakean lungguh? Kok udunen piye to lha wong putrane Pati kok udunen kowe iki. Kino kira. Ayo nduk ngadep ning ngersane bendara kene. Kene lungguh kene nduk. Wis kok apa-apa kok dadi tenggat ya. Pancenipun Dara. Kok wis padha jogetan iki mau. Kon ngayahi kewajiban lah ya wis padha rampung to ya. Sampun Tenan. saestu. Engko gek nek aku iki Napa? kepengen naliti ngono sing kok lirak iki. Pilih panjenengan iti perso Tunggal mawon mboten wonten ingkang nguci wani penggale panjenengan Dara. tenan lho ya. Saestu. Duding. Lan matane kula pripun? Yo ora ngono kok. Tenan. Lek abdiku sing kinasih ra iya. Napa inci? Saestu. Iya. Matur sembah suwun nggih Dara. Sampai tuwa pokoke. Wis tak ingoni ngati. Nggih, sampai tuwa nenek-nenek. Kuwi yo tekan meneh kok yo. Pripun ta Dara panjenengan kula menika kangge nglipur panjenengan kan supados panjenengan menika tansah gumujeng, tansah bingaraos sing manah. Dadi nggih ngaten menika. Ngomong sak ngomong menika dadi lagu. Iya, ora kuciwa nek aku iki duwe abdi kaya dening kowe lan kanca-kancamu kabeh. Lah, mila menika kersanipun wonten ing kepatihan menika rame. Mbok inggih panjenengan menika nglumpuk wong kocok-kocok menawa boten kula karo anak kula niki gitu lho. Ditambahi melih wong kocok-kocok niki gitu lho. Ditambahi terus dadi ngopo lho ya. Dadi kula gak kenter kabeh lho. Iki aja ngene iki cukup semene iki wae. Cukup iki mawon. Mboten ditambahi? Waduh, dibayari ya. Bakune ana kowe ngono lho. Ngaten, atus sembah suwun iki Dara. Soale sing nyocoki raos panjenengan. Yo. Wis kadung nyambung kuwi ra ya kowe iki Nek dhewe. saged lados kaliyan panjenengan. Matur sembah suwun panjenengan percaya dhumateng kawula kaliyan sedaya anak-anak kula Dara. Pajar ana mening-mening, Nduk. Kene. Iki durung nate weruh lho ya. Durung nate weruh lho bocah kok bagus sih kaya ngono lho ya. Dereng nate ngertos. Nek dereng ngertos monggo panjenengan dangu piyambak tetep tangan piyambak. Jalaran menika dalem panjenengan ingkang menang murgo. Bener, pancen kuwi sing tak Kersane mboten isen anak-anak kula kopyoke kula dosane kabeh. Nduk, ayo Nduk, tak kopyok ning jero basan ngene. Apa kok arep dikopok? Monggo panjenengan menoan piyambak. Yo, tenan aku iki kok tinggal. Wona, beres. Ora kok kancani yo. Kenalan aja kancani, ra iso kenalan. Aku ra yo bocah cilik to. Cilik rambute.
Anjasmara. Iya, aku kuwi. Yo Anjasmara. Rama paten pinal minal yo. Yo Kadang gambaran. Anjasmara. Kayak kuntilanak. Bapak golek gawean. Oh, golek gawean tok. Yen ngono, kadang gambaran ora sing dadak ing kepatian kene. Pancen iso. Aduh, Rama. Oh, lah wong ana Rama sing rawuh. Jenengan menika Lah lho, kok ora Rama. direwes. Ana tamu. Panjenipun ngaten kok, Rama. Lah ana tamu ya kok sing apik. Yen tamune priya, sing nampa ya kudune priya. Diwen kepenak rembukan lah kok mbok juagongi. Nami benten lho, Rama. Iya. Wonten tamu menika. Panjenipun jaler nggih to? Lah nami bagus kok, Rama. Iya. Lah nek bagus menika Anjasmara. Nek bagus aja semara. Lah nggih. Tak takonane iki tamune. Nggih monggo, Rama. Jenengmu sapa? Pejabat. Sapa? Damar Wulan, Rama. Lho wis kenalan to? Nggih sampun. Nggih. Omahmu ngendi ya? Saking dusun Palwonggo, wis ora Rama. to. Lah nggih kalau Tau dolan rono. nggih dereng nate. Nyetak piye nek karo bocah bagus rumangsa. Bener jenengmu Damar Wulan. Saka Palwonggo. Kawigatene apa swanane kok? Badhe pados pedamelan, Rama. Golek gawean. Nggih kula sampun ngertos. Kok ae to. Lah pripun kalau wau sampun sapet jagung tak ngeten to? Aku weruh ngimoh. Wis sawene sawetara. Damarula. Golek paslita. Emane magang prajurit. Uga lagi ora mbutuhake. Kabeh gawean wis ana sing ngayahi. Tegese wis ora ana gawean meneh ning Kraton Majapahit. Ngene. Kuwi tak sangoni. Bahaya dhisik ning Palwonggo. Mengko nek ana gawean, kuwi tak undang teko ning ngono Majapahit. Ya. Katen wis sangoni. Lah dhisik sik tenono sangoni kuwi. Iki kene madhep. Menawi pekaten kepareng kula badhe Silai duwe sik Rama. Sang mawon kok ngilih-ngilih. kepareng badhe nyuwun pamit. Iya. Jaluk pamit dia. Yo mengko dhisik Kakak. Kakak Damar Wulan. Mengko dhisik ora usah dadak susu Bali to, Kakak. Nun sewu, Rama. Ana apa aja? Menapa panjenengan menika kalih ya? Kalekan kepiye? Nggih, menawi tasih wonten pedamelan kagem Kakang Damar Wulan, Rama. Wis ana gawean. Gawean sing endi, Jas? Jalaran dinten sak menika Majapahit lan Blambangan katemben ayun-ayunan permai. Nggih to. Ing mangkenipun menawi to wonten dom sumurping banyu. Nggih to, menika tumuju wonten ing kepatihan panjenengan nak boten mangertos to Rama. Mila regol menika kedah wonten ing Kenjagi, Rama. Jaga paregolan. Nggih. Ya bener kowe. Lah nggih. Kahanan sing kaya ngene iki kala mangsa tuwuh bebaya saka mungsuh ing Blambang. Lan Damar Jadi Wulan. regol nggih, Rama. Kowe pegawean jaga regol gelem. Kula saged. Nah, yen kowe gelem ngene. Ana ing sangarep kepatihan ana paregolan. Jaganen sapa wae sapa. Ora kena mlebu tanpa nggawa tapak asmane Gusti Patih ingkang minulya Lugendek. Tanpa tapak asma ora kena mlebu sapa wae. Kaya ngono Kakang gawe Kanjeng Rama. Sampeyan nak yo eling to Kakang. Sapa wae ora entuk mlebu ing kepatihan kalah mung ora nggawa tapak asma Kanjeng Rama. Aja to. Eling-eling yo Kakang. Yo muga-muga ngrasat yo Kakang. Jas? Wes. Dadah. Oh. Ora, jas. Jas moro. Aduh injih Rama Iki putrane Patih, ayu.
Karo bocah desa kok nguwasa. Lah kok mboten ayu niku putranipun sinten? Do larang sithik gini. Lho niki nggih mboten napa-napa to Rama. Apa? Kok Rama. celingukan iki gini ya. Aduh cilaka Rama cilaka. Cilaka apa piye? Panjenengan kala wau dawuh kaliyan kakang dameran menapa? Jaga paregolan. Sapa wae ora kena mlebu tanpa nganti tapak asmane Rama. Lah menika Dimas Seta lan Kumitir katemben kemawon gegladen. Mangke menawi to wangsul wonten ing kepatihan boten ngagem tapak asma panjenengan boten dipun keparengaken kakang dameran. Geger lho. Ya itu aja. Sabda palon naya genggong naya kingking. Kowe kok ana ning paregolan kepatihan iki apa arep Jaga regol. jaga regol? Sapa wae sing mlebu paregolan nek ora nggawa tapak asmane Gusti Patih Lugender. Aku sing balekake. Kowe ngerti aku ora? Ya ngerti. Kowe ngerti aku ora? Ngerti aku. Sapa kowe? Sapa? Apa wong Anu apa jenenge Sariman niku aja Ini mentangan. adane urunan ngono kok. Kowe iki mung dapur abdi. Iya. Kowe ora ngerti aku. Yo tak pikir-pikir yo ngerti aku. Apa? Sik. Hilang lah kowe. Aduh. Saya kasih layang Kumitir. Kowe Ayang Seta putrane Rama Lugender Kang Minulya. kowe Kumitir iki setane. Layang Seta. Lah iya, Den Mase Layang Seta. Seta. Kowe Kumitir. iki setane berarti. Wes ora saturan. Lanjut nanyar bakal maaf. Sepikir ora? Ngaku-ngaku anake Patih Lugender. Bener. Balekno nek ora Piye? nggawa tak pas. Aduh. Sik. Apa ning ndi? Awake dhewe ndek ketua. Anu undang Rama ora. Hei. Wah, ora sing bagus. Ah, kowe. Terus Kowe adepan karo ketua kuwi. kowe sapa, Gus? Wes Sopro Wijaya. Iwano kemawon kula damel. Kamar lan. Kae wong elek-elek kae sapa? Menika paman. Pamanmu. Aku arep mlebu ning omahku dhewe ora entuk karepe kowe. Sedaya kala wau namung istokaken dawuhipun Kanjeng Patih Lugender. Dawuh ya. Sinten kemawon ingkang badhe lumebet wonten ing kepatihan boten dipun keparengaken menawi boten beta tapak asmane nggawa Patih. Sapa wae sing arep mlebu ning kepatihan ora oleh yen to ora nganggo tapak asmane ramaku Patih Lugender. Kowe ngerti aku
mlaku gawan putrane Kanjeng Patih Lugendeng iku namung setunggal dene Ayu Anjasmara. Putrane iki telu, siji kanggo Anjasmara, loro Den Mas Layang Seta, telu Layang Kumitir. Namung setunggal. Telu. Mikir ora? Mlebu. Arep pensiun. Wonten kemawon. Bocah iki sore arep jajal-jajal kowe lanang. Siaga. Yo, belum. Sing salah iki putrane panjenengan. Kok salah ku piye? Ajeng mlebu paregolan. Sampun. Mesti sing salah putrane Junan ngerti nek aku putrane kok mbok salah niku. Salah. Iya salah. Jenengan pun paregawuh. Sapa wae sing mlebu paregolan ora nggawa tapak asmane Ora kena mlebu. ora kena mlebu. Lah iki mboten salah. Salah niku. Ora nggawa tapak asmane Rama. Kula salah sinten? Kula niki sinten? Putraku. Putrane kula, kepatihan kula. Putrane kepatihan iku omahe kula. Lah ngoten. Yo nek kula bali to, tapak asma niku. Ora sanggup tapak asma ya. Lho mboten sisa. Kowe salah lan. Salah iki putraku kok. Namung kula mestokaken dawuh panjenengan lho. Wis tok dawuh Gusti Patih. Wah iya wis ngene-ngene rasa dirembuk. Patih kok ulah Sing kowe ora salah. Kowe ora salah. Sing salah kowe. Ya, napa kok salah? Lah mergo ana kowe. Lho, malah nyalahke kula. Kula niki jagi. Lah wong sampean sampean percaya ora mbok alang-alangi iso tak pisah ora ana kedadian geger kaya ngene. Ngalah berarti sampean niku patih ulah-ulah. Nek kono apik dipiki. Wis sing salah kowe lan. Wis ngene. Ngene. Den Mas Layang Seta den. Perkara iki ora usah didawa-dawa. Ngene jaman. Aku tak kandha karo pasuwitan Jogorigol katone ora trep Majapahit iki ngenekake sayembara. Marang sapa kang bisa mbengkas memalaning Praja Majapahit ya kuwi Adipati Minak Jingga ing Blambangan. Kuwi bakal diganjar gedhe didhawuhake dening Juta Ratu Kencana Wungu lan dijumenengake ratu ana ing Majapahit. Katen. Kowe saguh apa ora? Saguh. Mbok aja. Saguh Den Minak Jingga kuwi sekti. Jalma mara jalma mati pilih bobot pilih tanding ora bakal ana sing iso ngalahke kuwi aja ya. Sing budal ben kae. To karo tir kae ben budal ning Blambangan mati-mati nek to karo tir kae. Kae iki gawenane gampang bocah ngono. Amun ngoten nah. Seta Kumitir iki wong ampuh mati-mati. Alah apa aku kene melungker ditekuk Damarulan. Kowe keman perlu mantuk. Iya. Ngene kowe saguh tenan. Iya. Ya muga-muga iso kasil anggonmu saguh bingkas memalaning Praja Majapahit iso urip mukti. Aku weruh putraku Si Anjasmara kuwi mambuati seneng karo kowe. Ya, Damarulan pamita karo Anjasmara mangsa ning Kraton Blambangan. Panjenengan Patih. Iya. Kula rencangi Den. Monggo. Sampeyan iki dadi wong tuwa. Nek juga tulodo. Tulodo kepiye? Sampeyan ngertos, sayembara niku undu-undune napa? Ya ayu Gentana Wungu. Lah, Kawan kawan bojone Seta. Lah kira-kira kowe wani apa ora musuh Minak Jingga? Lah nek Damar Wulan menang, Kabar dadi ratu nang Majapahit. Kowe tak kandhani. Iya. Eno, rumangsaku tak kandha dhisik. Rumangsaku biyen ning Majapahit ki ora ana priya sing bagus, nom-noman bagus, buagah, pideksa. Saliyane putraku Seta karo Kumitir. Wah, iya. Ning sawise ana Damar Wulan. Kowe cah loro ketok pucet-pucet ya, Le. Ketok elik-elik. Sampeyan Ning jeneng ngene lho, elek ning senadyan to ora okra bebasane ning jeneng wong tuwa ki tetep tresna karo. Lah, ngene. Damar Wulan ku yang tanding karo Minak Jingga tumekaning pati Damar Wulan kowe ora duwe
kowe ora ana sing ridu neh ning Majapahit, tetep kowe sing nomor 1. Ya ora? Ewadene nang Damarwulan kasil Merjaya Adipati Minak Jingga, cegat tengahing dalan dibegal barang bukti. Makaten, sios tenan. Pun, maturun katungkone Damarwulan. Anak loro ora kompak. Ya muga-muga kasil ya kowe. Toh karo mitir. Aku bakal kleban sayembara. Garwanipun Kang Mas Wuru Bisma Minak Jingga. Waito, karepen aku bisa abenajeng karo Minak Jingga. Ayo ladenono. Oh, kaya ngono ayo bakal diwiwiti. Ayo, dawuh sunae. Aman Pralingga kok sepi. Garwaku Waito lan kae swara apa? Nyang cirempat lingan gemang-gemulan nang wadon. Ya mene kok ana enak-enakan. Waduh, iku pijet apa suntik? Kurang ajar. Gus, bocah bagus. Kumo lancang, kumo weni. Lumebu nyang Taman Sari Pralingga. Sapa sing dadi jenengmu, Gus? Aku Damarwulan. Damarwulan. Kowe bocah saka ngendi? Minta seraya saka Kraton Majapahit. Niat sediamu tumuju nyang Blambangan. Cilik ngendarat gedhe Merjaya Bisma Minak Jingga. Sugih kendel apa sing tok nggih pawajan? Pawadanku mung ati kang suci. Ora usah kowe bali nyang Majapahit. Kowe dadi abdiku kang kinase ya, Gus ya. Aku kelakon bali yen to wis nyangking sirahe Bisma. Lakon tak singkirke. Kanggo tandha bukti yen aku wani karo wong Majapahit, sesuk-esuk tak gantung nyang alun-alun Blambangan. Panjenengan bakal tak iliri. Muga-muga bisa urip maneh, Kakang. Waito, Kakang Damarwulan, jebule Bisma Minak Jingga kuwi mau sadaya sing jatuh. pancen bener. Aku njaluk tulung karo siramu.
Karben aku bisa merjaya Rubisma Minakjinggo. Colongan pusakane Rubisma Minakjinggo. Oh, kaya ngono. Bakal tak ya iki wujude Kakang. Iki wujude gada wesi kuning lan iki wujude pedang Kartosono. Rubisma Minakjinggo. Yen pancen kowe iki mau lanang tenan, metu njaba adepono iki aku Damar Wulan. Iyo. Serep nyawamu lan kowe mau wis mati. Ning yo kene kowe saiki urip meneh lan Damar Wulan watake satriya. Yen pancen Rubisma Minakjinggo ora gelem tak jak sowan ana ing Majapahit. Coba sawangen apa sing tak Pusakaku balekke lan mblambangan sak bojoku peken kabeh nggo ijol ya lan dadi pusakamu iki mau mbok jaluk heeh bakal tak weneh. kene lan Kanggo bukti ing sak mengkone tak aturke ana ing Kraton Majapahit. Pustakamu bakal tak tigas. Saka yen ngono aku njaluk tulung kowe. Ayo tak jak sowan ana ing Kraton Majapahit. Yen ngono ayo. Saranipun sak sampunipun seta kumutir lumuruh wonten ing Kadipaten Blambangan. Ayo murid cetane Karben bocah Dewi Sakloron sing nyeritakake kepiye kedadeane. Ya pikantuk berkah saha pangestu panjenengan Paman Minak Kuncar.
anggen kula lumarak wonten ing Prabalingga perang mengsah Wuru Bisma Minak Jingga pikantuk damel. Dinten sakmenika Minak Jingga sampun gugur. Minak wis Jingga mati. karing pati. Nggih. Den Mas layang seto, den Mas layang kumitir. Mboten namung niku Rama. Matur. Kula menika anggadhahi bukti. Buktinipun mustakane Wuru Bisma Minak Jingga saha gada wesi kuning lan pedang Antasakayana. Cetha, bukti cetha. Aku lagi ning seto. Monggo. Dwita Ratu Kencana Wungu. Paman Pati. Wonten sowanipun anak kula kekalih. Nyritakaken bilih piyambakipun saged brasta wontenipun Si Adipati Minak Jingga. Kepara piyambakipun matur saged ngaturaken bukti arupa mustaka kalih pusakanipun Minak Jingga. Nggih, Pak. Ingsun salah satunggaling pengayoman wonten ing Praja Majapahit. Boten badhe ngocati weca janji-janji. Redening seta dalah kumitir ingkang saged bingkas karya. Ikas jangganipun Wuru Bisma Minak Jingga. Ingsun aturi lenggahi dampar mesun dalem Praja. Ngaten ingkang dipun sakengger. Wih, Pak Jumbelian dadi ratu. Dados Ratu. dadi patih. Jos. Kandhane sedaya. Semua. Ngomong kabeh. Hati-hati, Kak. Mas, hati-hati, Kak. Mas. Pripun iki? Kang Mbok Anjas mara pripun? Arep sampean pripun? Kula ajeng jumeneng ratu wonten ing Majapahit glandang. Lah kok kepenak kowe nglungguhi kloso gumelar. Lho. Klugu kok sebenarnya pripun? Arep entuk ganjaran kowe. Kanggo Anjas. Jinipun pangapunten Sang Dwita Ratu. Niki menapa ika parak dening seta ingkang badhe nglenggahi dampar maison dalem Praja Majapahit. Ngantos kula wani nyaruwus anggenipun jumenengan nata wonten ing Praja Majapahit. Jalaran ingkang saged merjaya dhateng Prabu Bisma Minak Jingga menika dedek kadang kula. Banjur Dimas sapa? Wayang Seta. Ampun ngawur gawar. Boten sanes menika namung Kakang Damar Wulan. Damar Wulan. Saya. Anak kula niki rada sutris. Lah, nggih. Saka senenge kali Damar Wulan tumekaning pati piyambake rada stres. Nyuwun sewu Kang Mbok Anjas. Jadi kula betone wonten ing Nah. Niki kok sembrono to. Buktinipun lho, Kang Mbok, buktinipun. Garwa panjenengane wis sampun seda. Sing kok Kang Mas Damar Wulan sampun seda. Nalih ngaten ing wekdal dinten sak menika kula badhe ngarepaken Kakang Damar Wulan saking kados mekaten kanthi Lho ora critane sok. Setan. Damar Wulan setan. Setan lho. kok Kakang Damar Wulan kok dianggap setan. Setan Di, setan. Setan ruwek kowe ngono ya. Setan. Sang Dwita Rata kepareng kula pinangka Adyaksa negara nyuwuni dipalela badhe ngadili perkawis sing dumadi wonten ing Praja Majapahit. Kados mekaten. Monggo kula semangka. Paman iki Den, Adipati Minak Koncar kepiye? Pradata menika saged dipun putus menawi tiyang menika gadah bukti lan gadah saksi. Ing mriki atas nama Sang Prabu Jitrata. Seta kumitir ngaturaken bukti tanpa saksi. Ananging Anjasmara ngaturaken saksi tanpa bukti. Rami lho. Ewohaya nggen kula paring pengadilan sak menika mekaten. Kepiye Minak Koncar? Yen pancen Seta kumitir menika nyata Senopati Sakti Mambara.
dipun wontenaken adon-adon. Adon-adon kepiye sing mbok karepake percaya. Yen pancen ingkang ungguling ayuda menika seta kumitir gadah hak jumeneng nata wonten ing Praja Majapahit ning kosok wangsulipun. Menawi Damar Wulan nggih Damar Sasongko ingkang saged ungguling ajurit dumateng putra ndika kekalih Damar Sasongko menika gadah hak jumeneng ratu lan pengayoman wonten ing Majapahit. Putra kula yang seta kumitir arep durarusi Damar. Kados mekaten. Sik kene jar. Aku karo sliramu pirantining negara. Ya apa ora? Leres tatanan pranataning negara. Bahasane lho wong adu pitik diobyak-obyak. Ya saiki kok paku adon-adon. Mboten kula damel cara ngeten ajeng sampean ramu jam pinten niki men. Sampean ramu ngoten. Oh ngeten. Jago diduat jago botoh ra kena melu-melu. Ngono ya. Nanging pomo dipomo. Ngene lho. Wonten totokane. Diitung-itung nganggo nalar. Jagoku loro, jagomu siji. Lah yo cara wong mikir mesti milih jago loro. Ya oke. Non sewu sangat. Oh jas. Aja semoro. Menapa malih Kakang Damar Wulan menika dipun du kalian tiang kalih. Tiang tiga mawon mboten badhe mundur. Karo sapa wong telu? Wong telu karo iki lho gerangane. Wong tuan gerang. Jago karo jago botohe ora kena melu kula botohi Damar Wulan. Botohi Damar. Nek bota melu-melu bota masuk. ngenten totokane. Sing kalah bar manuk. Dur manuk. Ayo kok. Buatan kampung Damar Wulan. Minat koncer baju. Kelen dia sing sakit-sakit. Satu. Bermanuk gitu. Sisan koncer. Waduh. Oh, pripun, ajeng pripun. Oh, pripun. Kali kula. Ora iki lho. Nek bar jam Iki 3 wis telung sura ora tak umbah. Liga diunus rada seret. Rada teyeng. Pamore apa iku mau? Nah iki ya blarak sineran. Kon cunduk kali totoane sing kalah minggat apa sepae? Minggat. Allah sakmene. Sang Jwitanata. Tlontong-tlontong pepeteng wonten ing Majapahit sampun sirep jumudulipun Damar Sasongko nggih Damar Wulan. Cunduk kalih atur panjenengan dalem sinten ingkang saged ungguling ajurit kajumeneng nata wonten ing Praja Majapahit. Kados mekaten kawula. Kakang Damar. Ingsun aturin dika nglenggahi dampar maison dhateng praja. Namun istilah. Sasampunipun kula nglenggahi dampar maison danu wonten ing Kraton Majapahit. Kula badhe tambah gelar jimat asma Brawijaya Damar Wulan.